ngawine. Aku janggar petuk anakku wedok sitok ki mumet sirahku. Kenapa lo ketemu wong ayu kok mumet? Ya ora apa-apa wedang mop. Apa ketika bagacek kowe ngomong gayamu sa? Gaya aku Gaya Elisa. Aku rak wong Jawa Timur. Iya bener. Aku orang Jawa Timur, kamu wong gayane Elisa. Piye bah kabare padha waras kok ngono kanggo gayamu? Oh, pripun apa keparipun padha waras napa mboten? Ki padha beres ora makabare, Cung? Kabare, Cung. Tore. Bukane di Maboi. Weh. Yah, modar ora nyambung ta? Padha kaya wedang umope ngono. Bari ta gawe. Treta depi ratin-ratin kana Praben reng Madura do treta. Ratin Praben do. Iki basa Madura. Opo iki ne? Hah? Basa Madura. Oh Madura. Garam menang harga bae digaram menang. Lah basa Jawa nek kaya kowe aku ya mumet kok. Ya ngel ya, Pak. Mboten saged kula. Mboten saged. Saged. Lah kula ora halus ora apa-apa, malah apik sing ngono. Njabane darder tapi jerone halus, timbang jerone halus tapi njabane rusak. Ngono. Oh, sing ben lebih baik bloko suto, blak kotang terus terang tapi cantik hatinya. Blak kotang. Kotang blak piye ne blak kotang kuwi kepiye? Ora ta ya. Ora takon aku, moh kula. Pak Seno blak kotang apa? Ora ngerti aku. Abah tanggung jawab. Abah sing langkung preso, sing langkung. Blak kotang niku napa? Ngene ya, Nduk. Ada bapak-bapak, bos-bos semuanya lengkap. Oh, paling kasih semua bos-bosnya ya. Sapa ngerti Mas Hasto sasi ngarep kowe timbali nang Yogya. Amin amin. Ngono, tinggo keret-keretan putrane. Badake aku apa ledek ngene-ngene. Aja cantik-cantik koyo ngene. Cantik kok pakedep asmane. Oh nggih derek titip pangan nggih nami kula nggih Lisa Orcharus Alaso. Piye, Mbah? Sampeyan dong ora, Mbah? Lah aku sing cedhake kaya disebul kupingku lho. Elisa Orcharus Alaso. Bakul bakso. Aku Elisa bakul bakso. Udah bakso tapi alaso. Oh alaso. Iya alaso. Alaso. Hati-hati aja su. Nek su apa artine? Alaso tuh une diganti alasu no kok. Alasu. Elisa alaso. Asline nduk. Nggih niku cempur mbok kula saking Lembelu. Mbokmu? Lembelu. Trowelu. Trowelu apa trowelu? Trowelu kaya kelinci. Oh, mbok kudu saking Lambelu. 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 Yo Lambelu. Lambelu sendiri. Ngapain ngatain Lambelu? Lambelu sendiri emangnya gue pikirin. Gua kepret mampus lu. Iki apa?
Luar biasa ya nak. Ya. Leres banget. Yes, tetep. Alhamdulillah. Napa ingkang sepisanan pepeling? Nggih, dipun aturaken Monggo monggo. buka sura niki pepeling. Nggih, ayo Mbak Elisa, pepeling Mbak Elisa jumeneng Ayo, Mbak. Ya. ngatek kene, Nduk. Yo. Elisa gadis manis. Makasih ya, Bang. Siap. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, tepuk tangan. Ini ku nek ngawi ramah itu kalau salam tepuk tangan katanya. Ya. Keren memang Wes. ngawi nek. Aku janggar petuk anakku wedok sitok ki mumet sirahku. Kenapa lo ketemu wong ayu kok mumet? Ya ora apa-apa wedang mop. Apa ketika bagacek? Kowe ngomong gayamu sa. Gaya aku Gaya Elisa. Aku rak wong Jawa Timur. iya bener. Aku orang Jawa Timur, kamu wong gayane Elisa. Piye bah kabare padha waras kok ngono kanggo gayamu? Oh, prepon apa keparipun medho waras napa mboten? Ki padha beres ora makabare Cung. Kabare Cung. Tore. Bukane di Maboi. Wes. Yah, modar ora nyambung to. Padha kaya wedang umope ngono. Bari to gawe. Treta depi ratin-ratin kana Praben reng Madura do treta. Ratin Praben do. Kuwi basa Madura. Opo iki ne? Hah? Basa Madura. Oh Madura. Lah, Garam menang harga bayi di garam menang. Lah basa Jawa nek kaya kowe aku ya mumet kok. Ya angel ya, Pak. Iya. Mboten saged kula. Mboten saged. Saged Lah kula kula. ora halus ora apa-apa, malah apik sing ngono. Njabane darden tapi jerone halus, timbang jerone halus tapi njabane rusak. Ngono. Oh, sing ben Lebih baik bloko suto, blak kotang terus terang tapi cantik hatinya. blak kotang. Kotang blak piye ne blak kotang kuwi kepiye? Ora ta ya. Ora takon aku moh kula. Pak Seno blak kotang apa? Ora ngerti aku. Abah tanggung jawab. Abah sing langkung Abah, preso, sing Abah blak langkung. kotang niku napa? Ngene ya, Nduk. Blak kotang ki tembung sanepan. Karepe rasa didelik-delikne diblakne ae apa eneke. Oh. Ora kok blak kotang tur kotangmu mok copot mok blakne ngene. Oh, apa Ora yo enenge? ketes kabeh. Ora apa enenge kenapa kudu milih kotang? Kenapa bahasane ora liyane? Mbo wong kuwi jerene mbae kok wayahe. Oh, ya ngono nene. Blak kotang. Niku nek jak omong kaya ngono kuwi engko takokke nganti ngoyak monggo. Tegese blak kotang iki pokoke berbicara apa adanya. Apa adanya. Itu peribahasa. Oh ya blak kotang Blak terus kotang. terang. Padha karo arepa kaya ngapa kowe iki anake wong tuwa nduk sing manut ngono. Oh nggih. Bek kecangking, kotong kecangking, Kepecang. bebasan kendi. Kepe cangking kene kecamping. Apa kepe kancing? KTP cangking. Bek Bekan. kecangking, Bekan kotong kecangking, bebasan kendi. Artine wong tuwa ki arep piye, anak polahe piye, wong tuwa mesti ketut.
Oh, ya. Apa ndelok? Odong kecangking. Kopo kecangking. Wes sakarepmu kono. Jadi kalau kita berbuat jelek orang tua kena juga. Hah, pinter. Gitu, ya, cerdas kok. Jelas kok bodoh no. Oh, kudu cerdas. Oh. Zaman now itu harus gitu zaman ya. no, aku zaman apa, Pak? Umure piro, Pak? Suwidak arep mau tuku apa piye? Sewedak tambah selawe. Suwidak tambah selawe 85 aku ora ndagel wis keweh-keweh ngene. Ya ning cek sehat. Sehat siapa? Semoga sehat. 85 cek sehat. Amin. Nembang. Oh, gelem nembang ya. Panyuwunan kisah. Iki kok sik to Mbak Jangik jelas to. Sampeyan kan ning Anjungan Jogja wis dateng wis. Jawa Timur wong Ngawi iki ora ngerti iki candi. Niku omongane kok Dura dudu, Jawa dudu, Sunda dudu. Iki cah kondi kok ablek kewek-kewek iki lho. Kewek-kewek. Niku asline niku bapak ibune niku blesteran, Mbak. Ate kaya ponakku iki mboke Jawa, bapake Gibas. Oh, aku yang ngono. Ponakku. Ponakane. Oh, berarti mirip ya? Mirip nek kowe. Ya wedhus ya padha sih. Oh ngerti to Gibas iki wedhus. Ngerti. Aku memang kaya kuwi wedhus. Soalnya aku sok ora mandi, ora adus. Oh, wedhus ki ora mandi ra adus. Ora apa-apa iwake bendina ning gone banyu ya amis. Oh iya ya, Mbah. Ya iwake bendina ning banyu ya amis. Ora tau masuk angin ya? Ya ora tau. Apa enek iwak kerokan? Ya ora ono. Asmamu sapa asline kondi? Nggih, kula Elisa Ursarus Alaso, derek beketi kepangan kitepangan. Alon, apa gak salaso? Derek keti kepangan, ketipangan. Lah kuwi ya pitepangan. Petikapangan. Apa dikepangan ya semplok cangkemmu. Petikangan, ketipangan. Pitepangan. Ora kok petipangan. Ora peti dipangan. Elisa. Ya. Kae nang ngarep kae lenggah Mbah Kung, Bupati Ngawi, Pak Bupati Ngawi. Oh iya. Ling ngendika sing alon-alon. Pak Tumio Iya, Pak. Leh ngomong ki pelan-pelan leh ngomong. Pelan. Ada bapak-bapak bos-bos semuanya lenggah. Oh, paling kasih semua bos-bosnya ya. Sapa ngerti Mas Asto sasi ngarep kowe timbali nang Yogya. Oh, amin. Ngono, tinggo keret-eretan putrane. Padake aku apa ledek ngene-ngene. Ya aja cantik-cantik koyo ngene. Ya cantik kok pakedep asmane. Oh, nggih derek pitepangan nggih nami kula nggih Elisa Ursarus Alaso. Piye, Mbah? Sampeyan dong ora, Mbah? Lah aku sing cedhake kaya disebul kupingku lho. Elisa Ursarus Alaso. Bakul bakso. Aku Elisa bakul bakso. Udah bakso tapi alaso. Oh alaso. Iya alaso. Alaso. Hati-hati aja su. Nek su apa artine? Alasu tuh une diganti alasu no kok. Alasu? Elisa alasu. Asline nduk. Niku cempur mbok kula saking Lembelu. Mbokmu? Lembelu. Trowelu. Trowelu apa trowelu? Trowelu kaya kelinci. Oh, mbok kudu saking Lambelu. Lambelu. Yo Lambelu. Lambelu sendiri. Ngapain ngatain Lambelu? Lambelu sendiri. Emangnya gue pikirin. Gua kepret mampus lu. Iki abah kok dadi duka kenapa? Lambelu ki dusun, Mbak. Lambelu niku iya dia dudu mengatai. Lu niki nek Jakarta ki kamu. Lu kemana? Lu mau ngape? Lu mau makan enggak sih? Makan apa lu? Lu tuh kamu. Lah nek lambelu padha karo lambemu. Oh, kaya cangkem ya? Cangkemku. Cangkem lu. Teko lambelu. Ya, bapakis kontol sekotoli-toli. Kotoli-toli. Aja dipedhot lho ya, aja dipedhot.
teko toli-toli Ya, Lambelu Sulawesi Tengah. Toli-toli. Toli-toli Sulawesi Tengah. Ya, iku ibu. Ya niku bapake saruboke sempune. Karumboke. Iya. Kok ngono. Iya bener. Lah sekarang manggon neng? Sekarang di Jogja no melu dalang iki ben duwe-duit. Melu iki golek sandang badok. Iya. Badok kok dhewe. Kuwi Banyumas. Oh iya. Wong wis diomongi ana Mas Hasto Pak Bupati ya golek sandang pangan. Oh iya. Sandang badok. Sela ya. Badok ki nek Jawa Timur nguntal. Oh, kontal ngono. Apa ngontal? Kental. Kontal ki ramu mencelat. Ya. Nguntal ki mangan. Oh, nguntal mangan. Mula nek arep ngombe obat ke golek gedang. Oh iya. Nggo nguntil pal. Wale. Nguntal B. Lah kuwi. Oh iya. Wong Sulawesi iso sinden. Oh iya. Studi. Dulu S1 pedalangan. S1 pedalangan. Yo, pedalangan isi Ngayogyakarta. Isi Ngayogyakarta pedalangan. Saiki semester piro? Saiki sudah lulus lanjut S2 psikologi. Psikologi selesai. Sudah selesai. Sudah. S2. Iya. Luar biasa sinden S2 loh. Makasih. Gandang jumuk dokter ya. Amin, Abah amin. Beng S2 nipun. Yang jumuk dokter, nek kurang biaya tak golekne donatur yang Pak Tumio. Tumio? Ya, Pak Tumiono. Tumiono. Nembang Nduk, nembang Nduk. Bawa nggih niki nek. Pepeling. Bawa. Rukun Islam. Berhasil Jangan aku. tepuk tangan, jangan tepuk tangan. Apa guna tepuk tangan tanpa saweran? Biasa. Penggemarmu akeh nduk neng kene. Iya iki mau sore wis tak nai 2000. Ben do keplok pokoknya nek aku nyanyi keplok. Oh, jangger kowe nyanyi keplok 2000. Apik kowe engko nek karo mlaku Elisa Jaya. Kang lima puniki katindakna mring para sesama. Aja padha ditinggalke. Yo, penonton. Toli Sulawesi Tengah. Suarane kok iso kaya ngene. Andekno ponakmu kae Mbak Cangik nang omah apalane kursi tok. Napa? Tahu bulat. Digoreng dadakan. 500-an. Kuwi panganan viral lho kuwi. Nggih. Panganan viral. Panganane jang ngerti tulisi luar negeri bahasa Inggris no kopi hitam ngono nek nang warung nang nguri ideran iki paring 8.000. Black kopi larang. Black kopi pinten? Larang. Fried chicken larang padahal ayam goreng 5.000 enek. Fried chicken 20. Iki enek sing Klaten viral. Napa niku Bapak? Klaten ana. Sup chicken Mr. Defisit. Sup chicken Mr. Sup Defisit. chicken Mr. Defisit larang. Napa niku? Sop ayam Pak Min. Mr. Defisit. Sup. Nera defisit ya Pak Plus ya berarti ini Pak Plus. Kayak Pak Oni rawuh. Pak Oni karo Mas Santok rawuh. Besok ngawi iki iso ora bingung. Nyuwun restu Pak Sekjen, pokoke Oni tok. Oni tok? Ngawi iki Oni tok. Oni Antok. Oh, Singkatane ya, Oni tok. Luar biasa.
Ora enek liyane. Oni tok. Nggih. Iki bengi iki resmi, sesuk kaos wis tak gawe. Melu oni tok ngono tok. Oni antok wis kuwi. Mangga. Rukun Islam puniku, ayo Ndek. Rukun Islam puniku sahadate Kang angka siji. Mbak Cange, dalem, Mbak. semua anggota DPRD maupun DPRD tingkat 1, tingkat 2 maupun DPR RI sudah dilantik dan ditetapkan. Nggih. Untuk PDIP Perjuangan terbanyak di parlemen di DPRI. Luar biasa. Tepuk tangan. Partene sing gak lolos parlemen, sing lolos 7 apa pira nek salah. Liyane jek merongos 9 lolos parlemen ya. Nggih. Nonano ya. Kang angka 2 salat dene kang telu Ramadan nindakno poso papat yakat ping 5 ibadah haji. Nenono Rukun Islam sampurna. ya mangga. Mangga. Pepeling cok, yuk. Akan musuh
Imang watu kudu tansah dijogo kanthi istiqomah lan sing tumaina luwih sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya ngetoke mungkar maghrib lan isya cangkepe prayogane ditambah salat sunate josep jono iku perintah agama ngelingno ing donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen para besok munggah suwarga oke matur nuwun Nduk Jayu Ya ming sopane sing kurang. Ya. sopan piye Niku lho mbok we matur nuwun iki sing alon-alon nang ndi mriki. Matur nuwun. Ya wis ben karang. ciri wanci lelewo ginawa mati Nggih, Mbak. ana paribasan sor meja enek ulane Napa niku? aja gelo wis carane ciwalakaci koko beluk dem dem Menika pamundutan gubuk asmara dicaosi ya. gubuk asmara dicaosi Pak Nelis Palen ayo Nduk sapa Ayo, ki Mbak gubuk Ika. asmara Ya Mbak Ika. ah tak tinggal ning guri sik kebelet Oh. biasa kencing manis Wah kula pun mari kok. oh gayamu Wonten godhong sing marai-mari. apa Godhong napa jenenge? insulin Nggih. benaong Nggih. godhong insulin benaong godhog Niku marai-mari tenan. aku wis entek sak kerenjang aku undur-undur tak pangan lakuku mundur oke gubuk asmara nggih oke Nduk pirangkane oke kono enak-enak abah ajeng teng bedhe pipis oh iya kenak tur mboten oke ayo gubuk asmara sih tak wangi ya gimana PPKS masih semangat seduluran selah Lawase. Nggih. Seno Nugroho yes kaya kampanye to malah wes tenan Werna-werna wae, Bah. Ya Oh, monggo. iya, Ya, Mbak. penggemar sakmono kae kok. Nggih. Oke. Ya. Neno. Ya, engko gerajakan terakhir Mbak Anting. Ya. Mangga. nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Semua malam ini yang nonton Taiwan, Hong Kong, Korea, Texas Amerika. Texas, Amerika, Arab Saudi, seluruh dunia, Nggih. Prancis, Chili. Chili, salam budaya. Salam budaya, salam Indonesia, SDM unggul, Indonesia maju. lingsem iki watuk ya di sorak lho Watuk ya disorak apa disorak kok. Esuk watuk, sore watuk, ombenono jahe pelegat tenggorokan. Nane nano. lingsem yen ke mutan lelampahan Wuri. Nano. tresno tulus nadyan nengku buk asmara Nggih.
Iya, mangga. Mbak Meta. Mbak Beta. Saking mana? Oh, saking Idol. Mbak Beta dari saking Idol. Badhe Oh nyoba. silakan, monggo Mbak Beta Idol, tepuk tangan. Silakan naik panggung. Gubuk Asmara, tarik. Iya. Yen Aku kelingan gubuk kae. asik. Tumpang. Luar biasa. Asik. Wayahe, wayahe.
tembang lagu Perahu Layar. Oh, perahu layar monggo. Monggo menika mikipun Mbak. Saya bangga sekali bisa ketemu Maestro. Terima Bapak kasih. Kirun. Terima kasih. Selama ini hanya dalam di TV iya. saya nonton. Saya juga terima kasih bisa silaturahmi. Sudah mumet saya. Kenapa? Wedi. Petinya apa? Nah ini sarangnya Langgam Jawa ya. Ayo enek ngono kan ya apa? Mau digulung dia. Ya ora apa-apa kok. Perahu layar cek iso. Hai. Dagelan sepuh kok ming pada. Aku waniku ngedol nek kok. Kan apa? Enten apa kok ngedol? Hai. Wayahe. Boleh nggak saya memeluk Pak Kirun? Oh, boleh. Ben busine mletik. Kowe aja adu-adu ya. Boleh saya peluk dari belakang apa dari depan? Saya meluknya dari depan apa belakang? Aku demek enek mok peluk kok ngarep. Tenang. Catat ya, Pak Marwoto itu terhindar dari banyak penyakit karena sering saya peluk. Oh. Aku lung penyakitan timbang mok peluk. Bah. Ora ngatasi ora. Apa? Bah. Sampean dipeluk Mbak Berta iki. Panjang umur. Kencing manise ilang. Bener. Ning dadi kencing batu. Ora apa-apa kencing batu malah kena nggo ngecor bangunan lotak. Boleh dipeluk dak? Oke. Ojo aku ki wedi-wedi tenan. Saya- Aku ki wis insap. Saya tuh kesini ya, tadi itu saya tuh tadi kesini membuktikan kalau saya ketemu Pak Kirun kepada Pak Menteri Pembangunan Desa Tertinggal. Ini divideokan biar dia dilaporkan. Nah ini kan sudah ketemu ya harus saya peluk toh untuk bukti. Iya no. Bukti. Peluknya detik apa menit? Detik apa menit? Rugi. Ngeyel. Nek dipeluk kok sak menit sak detik rugi. Nek ngguri nduk tak tandangi kowe. Orang ngono. Aku aturan main kurang ngono. Oh, ora Check in piye? cekin. Ora sudi. Panas rame. Hai. Kaya mlebu kompor gas. Kowe edan tenan iki. Ora ngerti perahu layar. Hai. Ditutuk ora matuk ki lho sing akon munggah ki lho sapa? Saya ngotot toh. Ngotot kae lho nasare kae. Kono lho peluken sing akon kowe mau lho. Pasti. Tenang, Oke. pasti. Musik. Mangga, yuk. Urung apa-apa wis warek. Alena plera
Kirun. Langsung abses sudah ya. Terima kasih. Oh ya, saksikan saya di nanti di satu stasiun TV saya tampil dengan Didik Nini Dowo. Saya menari Golek Asmarandono. Acaranya Ratu Sima, cari sendiri iklannya. Terima kasih matur nuwun Pak Dalang, Mbak Yu Sedoyo, Sugeng Dalu. Ini boleh bawa pulang? Oke, matur nggih mriko. Monggo matur suwun Mbak Firta. Nggih, wah. Jan kaya telusuran kolam renang. Rasane kaya mak clurut biur. Ngapur. Kaya piye to ya.